Panjenengan kan gadah manuk. Pilek wisan. Lah kok pilek? Niku blasteran ana. Manuke Pak Demuke blasteran manuk kutut karo manuk truwa. Ora Jajeng, manuk kowe blasteran kutut karo manuk deruk. Dadi anggunge hur keteko jeru, hur keteko jeru ngono ya. Menika warnanipun menapa tekang Mas? Coklat rada. Nggon sirah kene iki Manukipun bubulen mboten. nek bubul ki sikil. Maksudnya Nek manuk kuwi beleken ngono. Saya lagi. Iya, lagi dibakokke tahun iki. Kok tahan iki? Ya muga-muga tahun sak terus iki tetep dibakokke. Iya, amin. Ya. Napa niki? Podang kuning. Mbah, mbok sajirine to, Mbah? Ya ngene ora dikon aku jejer darani wong tuwa cenangan ngono aku ra ya nek tok kon ya nyedak. Ya jejer tuwa kae ya ora apa-apa, Mbah ngerano liyane. Iya, aku tuwa iki ya isih urip. Kuwi suarane sithik ning sengak lho. Lah apa? Tuwa kae ra apa-apa mbah ora ono liyane. Ya ora apa-apa mbane ora ono liyane ya nduk ya. Lah ya anane tuwa lho. Lah ya tuwa malah nek dipuk cepet rukul dia mau kok ngeyel. Sing apa demak-demak lho. Gur buri lho tuwa. Ya mburi iki. Malah Nah padha. bulan balik padha apa? Kedah padha kenapa Maksudnya apa? padha apa? Kae lu takoni lho. Padha piye? Tegese padha ngene bojoku ya nek gegere ngono lho. Ora mesti ya ta? Ya syukur nek dong. Kowe arep ngece. Ora wong kok ngecip ya mumuni padha kok ngece ngopo. Lah padha masih padha karo endi? Padha ro gegere bojoku. Ya ora genah kono cilik. Ora Ding, nek tetep beda Ding. Ora. Coba nggon aku demokan padha nek tatin ra. Ah. Ning ngarep buri. Sengkrang lho. Beda ta? Kaya nang rine. Nek kuwi Nel. Apa nel? Piye ta? Padha ora? Aku rak celat muni ner ngono ki nel ngono lho. Padha ora? Ya beda dhek ngene sengkrang kene nel ora padha. Apik kowe nduk Cahayu. Tenan. Arep bojolke. Disi ya. Ngopo iki lho? Kok kaya iku? Lah aku dek kambian yo ngono lho. Ora wirunge napane? Ora eneng-eneng. Lah kok iso muni? Ya ben wong mercon kowe muni kok irung ora oleh muni. Ora usah kebut-kebut terus kok ndak pulet. Kok pulet padake? Ayo, Nduk. Aku bingung. Ora usah bingung wong ayu, aku caket marang sliramu wong wah ayu. Walinci Kang Mas. Kang menapa kok gemujeng? tangane iki ngopo? Rumasane. Nesep-nesep Aku kok dibutakan iki piye? Lho nek gandrung mesra ki ya ngono mosok. Ora nek wong ayu garwanipun Kakang kok. Aku ya garwamu ki aku. kowe nggo ketoprakmu lho jan meneng wae kowe. Lah iki wis tau lho. Apa? Aku ngetoprak gandrung kene dodol pecel aku gandrung iki pecele diawut-awut ngono lho wong. Jare menghayati. Ayo, kene wong ayu, suaramu wong ayu. injih Kang Mas. Aduh. Ngapa lho? Kena nggon mudun. Napa panjenengan ganda wudun to Kang Mas? Wis udun kuwi lara sing digemadeni wong ayu. Alah, kok tekan ngombe obat nah. Aku tresno kelawan sliramu tujune aku lair ning alam donya ketemu sliramu wong ayu. Napa injih Kang Mas? Nek ora ketemu sliramu. Buktinipun menapa menawi panjenengan tresna kalian kula? Sementara iku ora ono bukti wong ayu. Panjenengan ngapusi lho. Kaya ana kejadian apa wae. Sementara iki ora ana bukti. Mengko digoleki ning TKP. Saben dina mikir manuk. Apa lho? Ora sok pikir nganti cumleng utawa bingung. Tetep Lah kula menika tesih penasaran kalian manukipun panjenengan menika kados pundi to Den Mas? isih tetep ning gone wong ayu, kowe ora usah bingung wong ayu. Injih. Ora ning gone iki ngendi?
tak sandake ning pojokan kae lho. Kok Aku mau nek ngono kok aja padake. Oh manuk kaya ngono dipamerke. Mboten lho, Kang Mas. Manuk. Panjenengan kan gadah manuk. Pilek wisan. Lah kok pilek? Niku blasteran ana. Manuke Pak Demuke blasteran manuk kutut karo manuk truwa. ora Jajeng, manuk kowe blasteran kutut karo manuk deruk. Dadi anggunge hur keteko jeru, hur keteko jeru ngono ya. Menika warnanipun menapa to Kang Mas? Coklat rada. Nggon sirah kene iki Manukipun bubulen mboten. nek bubul ki sikil. Maksudnya Nek manuk kuwi beleken ngono lho. Ora ana manuk pileren. Iya. Ayo ndukku malah kelangan titip Allah ki wong ayu, wong ayu. mikir manuk podang. Oh tunggu namu tu manuk podang. Pancen bener ngendikamu podang yang sinawang katon indah wong ayu. Agawe kreketing ati Acetho. Apa? Heeh, manuk tuweke gawe greget. Orang wis ra iso manggung kok le. Modal. Manuk pileren. Ning ra iso nelek. Ayo. Ya ora ana gunane. Aming manuk neleke kok bangga. Wah, lah manuk ra iso nelek ya kembung lho ngawur ae. Nah ora dipakani ya ora arep metu. Ayo kowe sing makani, apa bojo kok gulane ora makani manuk? Pakane apa to manukmu? Beling. Manuk kok makan beling. Ayo selarang joget aku. Gotres. Ora mendha sun pikatmu lute benda. Ora setuju aku yen manuk tok pikat nganggo pulut wong ayu. Lek resik yang. Wong ayu. Lah kajenge temeplek terus lho, Mas. Ora iso mabur ngono. Nganggo lenga mambu. Wah, nek kudune manuk ki wong duwe wulu kok ya. Kayak sekokean le bubuti kok, Nok. Yo ayo kowe Dadi gundul. Gundul sampean malah ora ditumo. Ayo. Manuk kok ndek tumo. Esuk awan yen wis ora kerasa.
Matur suwun Mbak Tatin. Mbak Waluyo sembah nuwun nggih. Matur nuwun nggih. Mbak Suhin matur nuwun. Ya. Mergo Presiden idola, Pak. sapa? Monggo. Mbak Tatin. Ah. Wes. Kok ya preso ya ora karo Mbak. Wah, ya wong ngerti kok ya. Lah iki arep kepiye wae iki? Lagi Tajem batin perasaane. hatinya. Ayo Tin, ayo. Nah, Lah semara gelem dijajari kowe iki semara. lah ngopo kok ora gelem? Lah apa Wong kok? aku ki ya ora galak kok. Lah Rumangsaku kok penggemar Tatin kok ora weruh kabeh. Iki ning Nganjuk ya ora weruh, saiki ning kene ya ora weruh. Soale nek weruh ora gelem ya. Nek nek blenger. Pripun Mas Fajar? Nggih, Mbak Tatin. Ajeng kalih kula meleh. Nggih. Wingi kae rong tutuk apa piye? Ora lah wingi ngopo to nek kethek tutuk karo ora tutuk. Oh, berarti wingi nek iki urung tutuk iki sik lara wetenge berarti. Lah wingi wis karo aku lho. Direwangi Ya, nabrak. kepengin meneh. Direwangi nabrak kotak. Nggih. Direwangi nabrak kotak. Rada rene men ra nabrak. Rada geser. Geser. Geser mrendi mriki Kak? Nah, Nggih. kok gandeng to Tin kowe iki. Lah niki tak gandeng lho, weruh Ora ora. sok jual mahal ora. Kok tak gandeng. Nah, tok cedhaki ngono lho. Mpun cedhak ya, Pak. Wah, kaya ngerti-ngerti ya. Wis cedak, wis kerasa apa? Sampun. Halus arepan. Apa kono bengokke milih semar meng sampun. Wis sekak. Ya. Kekarane wong akrami Modale wong arep duwe bojo. Sing ngarteke. tutu bondo tutu rupa Ketoke seneng tenan karo kowe Tin iki Tin. Napa nggih? Iki Titikane apa? curhat. Oh. Jadi wong seneng ki ora bondo ora rupa. Nek niku jan kula banget. Nggih. Wah, nek kuwi ya nyindir aku. Lah ngapa, Mbah? Lah aku ki bondo ora gablek, rupa ora kawer-kawer iki. Iki Oh jan ya. jalah. Bener nek kuwi ya. Iki wis ora apa-apa. Among ati pawi anak iki wae isih halus. Sing wingi sing nang Nganjuk wingi gleleng tenan. Wis ora weruh gleleng. Oh, si anu to, Nanang to, Pak. Nggih, wong saka kono tak nek idit ngono Mas Nanang, mriki tak kei idit. Oh, peteng kabeh. Kula jukuke dhewe. Terus bareng mlaku muni, iki kok ya petenge ra jamak to. Apa mripate ra weruh kok muni petenge ra. Niki nggih wonten malih, Pak. Wonten. Niki pas napa nggih pas bal-balan riyin jam. Kula nggih tumut. Oh. Lah napa kan kanca kula nen sik kelop, kula balane kula tendang terus kanca kula kelop. Lah kanca kula ngoten. Mbok ngawaske sithik, Mas. Sase nggo ngawaske apa? Nah iki apik iki. Iki nek masalah bal-balan lha tanggoku ki mantenan ya ora weruh ngono iki manten anyar ngono. Wah, pipimu kok alus sampen to, Dik. Bokong ki ndarani pipi lah apa ya ngomong. Masa ora iso bedake. Lah ya jembar. Bek pipi bokong niku jembar karo ora kok mutiane niku. Wah, pipimu kok alus men to, Dik. Sing diamuk ki bokong. Ha ya ora dong. Soale kan gaya niku lho, Mbah. Soale mosok mon arep napa arep nindakake kok lampune tak pateni sik lha mateni apa? Ayo Mas. Luput pisan kena pisan Sah berarti. sah pripun? Lah kena pisan ya luput pisan ya sah. Wong bawa kok dipaidu. Yen Pak Rodo. Wah, kelangane kok. Yen gampang Yen gampang luwe gampang
kerjaan kene gampang ya gampang. Janji apa-apa duwe ning kono ora ya angel. Aku ya angel. Yen angel ka langkung. Sik Mbah, tak nyuwun wekdal sedila. Iya, kanggo apa, Mak? Kanggo aku pribadi no, lan kanca-kanca warga laras uga streaming Dalang Sena mengucapkan selamat hari Natal kagem sedulur-sedulurku kabeh sing ngrasuk agama Nasrani. Ya. Muga-muga berkah dalem. Dayanana tresna asrih ming sak pepadaning urip. Amin. Monggo. Tan kena numbas harta ya mangga Mas jenengan riyen Mbak Tatin waduh njaluk Gentenan. Yo tatin sik ngono. ya men rada padha iki kowe nembang merem Maksudnya piye? ayo men padha Mas Fajar ora weruh apa-apa ngono lho Ya ora kudu padha apa mripate. dilem Ora kudu padha ya tak sae. Rada ngriyip ya ora apa-apa wis. Anggo kleru bokong. Wes mau. yo
apa kowe pancen kelingan samane Nggih, sampun Mas Nggih. Fajar. Matur Matur suwun. Mbak Tatin. Ya Mas Fajar nggo, tak sangoni kaya biasane nggo, mesti mriki. Ben. Oh, ora tanggung jawab to kowe. Ben nek ora tak tuntun ben tampani dhewe. Biasane sampean ki sok ngeterke. Pun, pun. Pun niku mawon. Jeluk. Ah, pun. Aduh, nggo. Ya nggih. Nggih. Suwun Pak Seno. Nggih, sami-sami. Wah, kene-kene man lagi nek ketan kabeh kene tak. Eh, Itu. ketan apa kowe iki mung arep. Kowe iki wong normal kok ndremis ora. Wah, ketan tok arep tak ijoli. Aku gelem ora tak kei 500. Ah, moh 500. Sak yuta. Oh ya, mbuh nek sak yuta. Gelem ta? Lem. Ayo picak sik. Monso meng sak yuta toh moto. Sampeyan yo sia-sia. Nggih. Ora apa-apa bapakne kok gekekno aku. Ora apa-apa bathukmu kuwi kok. Seneng ya nek aku ora anu. Dituntun rono kowe iki tadi Matur sembah tau. nuwun Pak Seno. Nggih, menika. Kalau Pak Tuyo matur sembah nuwun. Iya, Sinten iya. sing nonton? Mas Fajar sing nonton sinten? Ajeng sinten? Manut mawon. Ora, ya ora manut jenengan duwe pengenan ora? Ya digandeng iki digandeng. Gandeng-gandeng Iki ngefan karo kowe lho kowe iki. Ah, gandeng. Lek gandeng kene apa kene? Rada grogi ya. Kene dhuwur apa ngisor? Iso. Lah kok dhuwur ngisor ta? Kene ngisor iki. Gandeng isor malah ora iso mlaku kok lem maneh ayo. Mangane lho, Mbak. Lah nek tan apa pundak? Ora nggon liyane kok, Cuk. Kene ya, Mas yo. Yo. Sini ayo. Ayo, engko sik agek balekke mik rasa kesusu, kepengin men arep gandeng. Sini ya. Monggo Awas sabar. hati-hati. Mbok mau dicondro Pakne. Chandra kepiye ora awas wis sandale penyanyi morak marek kabeh wis tendange. Mbok yo omet to. Ya beda sandale penyanyi karo sandal lanang Oh iki. iya. Pon.